Dapat tidak nanti tuh gak? Kowe, buktinya kapan kowe? Apa? Kowe. Nyong? Ayo. Lewat dewek kan, Pak? Iya lagi, lebih lagi. Oh, nganu parcel kok? Iya. Berarti dia nanti le. Hei, dono ngarep. Wih, kowe kapan ki kowe iki? Lucu. Aduh, nyong yo. Gua mikir gua. Walah, ora pengen le. Walah. Pesan nyong lah dijek semah. Iya ra, iki ra biasa yo mantu pengantenan itu ngene ya kok PS. Salah. Terus iki cuma goblok ae. Lah kowe kapan bojone? Nyong kok. Hah? It could have been and probably should have been. Nyong yo nganu wae. There was little space. Nganu iki. Dapat di. Very well. Kowe bojone kapan, kowe?